Kita goyang kembali masih bersama New Margo Laras loh mas. Asli loh ini. Ori loh. Asli kok. Oh
saksi tresna ku kang suci matur suwun. Yo, sekali lagi terima kasih buat Bapak Akil, Pak Akil Rahma Dodon sekeluarga. Berangkat Delogong sedang berada. Saweker tenan. Terima kasih Mbak Bu Nani, matur suwun Bu Mbak Bu Nani. Delogong Mbak Bu. Matur suwun bukan ton jeruke saweker.
tangga Ojo kulamu aduh penake penake karo kebiyen yen tak kon mijet oh pijet yo rasane terus jaluk opae awak kerap mesti marine
Pak Alif Baik. Genduk deno santri lulusan pondok tanda ejek rawan mas durung tau ketemu Kenapa dukune gobrak? tak rewangi sarungan gawe songko assalamualaikum jawabe Waalaikumsalam. tak rewangi ngempet orang
Monggo dilanjut. Dilanjut kembali polo. Berada tetap bergoyang guyub rukun. Ya, semangat Bu. Cekop, cekop, cekop. Ngai
mokap ditresnani kudolen sesegeler komatur ayo kanca sing prayitna marasamu barang najan katon prasaja ning atine iku durung karuan meribet sithik kudu tititi coba dereng okan pengen kudu sabar-baran tumindae Cik, saking Pak Alim gampang talun rejo gini manut mawon kanggo Pak Ferry sungguh bagus Jati Dumpreng Kak Pak Ferry Subagus Jati Dumpreng saking Pak Alim gampang talun rejo matur suwun Pak Pina Ibu Pina sugeng mirsani wonten Kendung Ya mas pasong jarwo pangundangi kadang werda ya
Mbak, aku sing teko, Mbak. Sarip anak penos sing lunga ora maring. Mbak, lah. Walah. Lah sibuk ki nang endi? Padahal desane iki sedekah. Lah sibuk ki nang endi? Omah dijarone meledak to, Mbak. Sing Pak Indah leren dhisik Pak Indah. Kira-kira sibuk ki malah sing Pak Indah. Mbak, masa sibuk idolan kene Mbah Bu Neni, Mbak? Malah sibuk idolan iki. Nanti sibuk tak gelane bek menawa sedang drata melok kundangan. Lho lah Mbak Lis tok ngono. Gak kundangan sama Mbak Lis. Nenek ngopo le? Mbak, lho alam. Penok lo tak geleki kon diae, Mbak. Alane gak rotale. Mbok iki mau le. Iya, Mbak. Piye? Ana lurang gedhangan le. Terus ana karep to, Mbak? Nagih pajak le. Penoweni, Mbak. Mbok ora duwe dhuwit le. Piye le? Kondono gane Mbak Lis dratah kae kok duwe dhuwit, Mbak. Iya to le ngono. Kok kondong tak sing nyauri aku. Nek gak ngono gane Mbak Bu Neni kok wae dhuwit to, Mbak. Pak Indah, Pak Indah. Ini Pak Anggun wis, Pak Indah naik.
Pak Indah naik nggih. Yes, Mbok. Pak Anggun wis. Monggo. Ayo Mbok budal dirada Mbok. Numpak perahu ya Mbok ya. Mbok tak tumpakno perahu gelem tegak Mbok. Ini Mbok ya. Wong dhewe ra go salin. Berarti nek numpak perahu ya ayo dicepot kabeh Mbok. Tak teles kok. Dicepoti kabeh Mbok ora go salin kok. Jabrik. Jabrik. Lah wis kok cepoti kabeh, Brik. Yo, deradam lubang bergoyang bolong.
bodak kasur Jesaran dimen bulan Jih kaki mas Ego Bida lematan kaya gini atasnya Pak Karyo cak golek bondo gawe ngedep wong ya Pak Carik ken sabar kali mas Ego ya sabar Pak Carik gratos Pak Alim Gampeng Nggih, salam kanggo Mbah Tok Sugiyoto nggih, kangge Mas Giyoto. Saking Bapak Sopi nggih. Mas Tok, salam kangge Pak Sopi kaya nuwun. lamun karo sliramu batin iki anane pancaramu rasa tresna kang tak ndang sarwa mikir ati tak bisa sejem kaya arep bisa ngucapi saben wenci pancaan godhong ati nanging aku ati bloko bongkar sate temangan lara tresno Nadyan adol yen katon nanging caket sajroning atiku Ganggu Nadyan tresno iki wis kinonteran